nek ingsun ngadeg ana ing tengah jagat yang mata ajiku si jalan goyang tak goyang ing tengah latar obat-obat kulawe benang pasapetake segera asap pasapetake ombak gede sirap pasapetake watu gempur pasapetake gunung jugruk pasapetake sito edan ora edan sito gendeng ojo nganti mari-mari lek ronggen ingsun teko sing ngambani Mayakara kawula putra-putra panjenengan badhe nyuwun tambahe pangestu ing sonten menika pagelaran Mayakara original ing wonten tlatah wisata Selomangklek. Kula nyuwun pambiyantu saking panjenengan. Mugi-mugi ing pagelaran menika kalih ing sambi kula tinebena saking bilahi. Kula nyuwun dhumateng panjenengan sepindhah malih. Mendung ing wonten ing dhuwure awang-awang punika enggal semburat sumebyar kula nyuwun padhang kula nyuwun mugi-mugi sadèrèngipun pagelaran menika paripurna. Kula nyuwun tinebena saking bilahi toya ing dhuwur awang-awang menika toya ing dhuwur langit menika panjenengan gandoli supados boten sumeblok ing wonten bumi Nuswantara. Kala iki sonten sampun Jawa Gedhe sampun udan deras ing dinten menika kula nyuwun pambiyantu saking panjenengan mugi-mugi sadèrèngipun pagelaran menika paripurna kula nyuwun dipun paringi padhang dipun paringi terang padhang jagatipun padhang Eyang Mayakara
panjenengan dumadekne sedaya mawon kersane ing sonten menika pagelaran Mayangkara original dipun paringi padhang dipun paringi terang. Nyuwun matahari ing srengenge ing saking ora panggenan landung ing wonten ora panggenan ingkang padhang menika enggal jenengan sumebul kersane saged dipun paringi padhang. Padhang